belum diaturkan. Oke. Ki selingi monggo ki Mbak Nisa Sinden dulu ya. Apa Monggo, sinden dulu? Derek. Oke, Anu Oke. ada yang dari Madiun. Mbak Neha. Mbak Neha. Ayo Oh. dong. Ya, iki bidangan lawas iki. Iya. Tenang. Alah, Sepotica. Yo. Yo. Hey. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Neha Ayu Silvani. Selamat malam, Mas. Iya, Mas Gereng. Kowe gak pengen salaman. Selamat malam, Om Gareng. Wah. Om. Ora apa-apa, sesuk tak tukokno iPhone lho. Diceluk om kok langsung kendo ki ngopo? Ya ora apa-apa, semangat Sugar kok. Daddy nih namanya, Sugar Daddyku. Wah. Sugar Daddy. Sugar Daddy ya, Pak? Sugar Daddy. Oh, Om. om sugih ngewahi. Oh, no. Yo gampang kok karo kos-kosan aku sing ngurusi, Dok. Dibayar. Lah, Iya lah. Lah wong wis lulus kok. Lah Lagi iya, mikir iki wis kos-kosan lulus lho. kok. Lho, wis lulus kok. Wis kok. Wis kok. Ora omong dik wingi-wingi kok, he. Nek omong dibayar. Yo ora wong aku dhewe butuh dhuwit kok. Mbak Neha. Nggih, Mas. Wingi sampun lulus nggih. Alhamdulillah. Bulan Nembe mawon. Oktober tanggal pira wingi? 15 Oktober. Nggih, ngapunten mboten saged mriko tapi Nggih. ujun wonten acara nika. Mboten napa-napa. Acara napa to niku? Kula teng Nganjuk wonten acara piyambak. Enten napa niku? Nggih keluarga. Oh, Lamaran kok ngoten. lamaran. Orang. Maksudnya kono ngelamar kerja ku lho. Iya. Iki ora kok seumuk, ora kok sombong Mas Akbar, pancen kru dari Astabrata menika yo hampir keseluruhan sarjana. Oh iya. Malah keporo enek sing magister, Mbak Neha sarjana. Sing Karawitan, sing bunang sarjana. S2 fisika. Wah, magister. Malah orang nyerempet kesenian belas. Nek bahasa daerah lumrah. Pedalangan lumrah, karawitan lumrah wis duniane. Iya. Sing bunang S2 UNS fisika. Oh, berarti dia meneliti tentang bunyi, Molekul. molekul gamelan. Iya. Luar biasa. Gamelan ada molekul. Ning estu luar biasa. Arep mbok tes ora apa-apa. Tes. Iki ora guyon. Lho nyepeleke karo Astabrata to. Mosok ora guyon? Dipegangi mik. Nun sewu Mas. Caoske sing bunang Mas. Mangsaku kok S2 fisika niku. Kuwi dadi roh pira Asmane sinten asmane? Mas Hirman. Mas Herman. Bedhek ana. Ya nganggo mikrofon to kok gonding lho. Heeh. Bedhek ana fisika. Estu lulusan fisika Mas. Icis. Iya. Njal bedhek ana roh fisika ora sampean. Fisika saiki upama rumus fisika tentang gaya. Yo, Gaya apa? gaya gravitasi bumi. Gaya gravitasi bumi. Yo, rumusnya apa? Gaya gravitasi bumi kuwi disimbolke F. F. Rumusnya ketetapan gravitasi dikalikan 2 kali massa per jarak antar dua benda. Pucet Iya. pucet. Iya. Genah ora. Bocah iki fisika tenang saiki. Gravitasi bumi roh ora kowe. Oh iya saiki rumus tekanan. Yo kowe nyoto fisika kowe. Ngaku. Bringo sembar jenggotmu mbok ingu. Oh, muni tekanan. Tekanan itu rumusnya gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Oh, gaya berbanding balik dengan ruas penampang. Piye? Oh, alah berarti nek kowe kakean tekanan, kowe berarti kakean gaya. Ya ora kuwi rumus fisika kok iso terus. Saiki rumus kecepatan. Akeh lho cah fisika tenan ora. Yo kecepatan, yo kleru di streaming dijendho wong sak fisika kowe. Kecepatan ki oke, Mas. Iya, akeh lho. Kowe njuk GLB apa GLBB? Nah, wong GLB kuwi gaya Lurus beraturan. lurus beraturan, nek GLBB gaya lurus tidak beraturan. Berubah beraturan. Oh, berubah beraturan. Yo lah, aku biyen yo iso fisika re. Sing GLB. Kecepatan. Iya, sing tangga kelambatan sapa to? Jarak tiap satuan waktu. Oh, jarak tiap satuan waktu. Saiki nek GLBB.